dadi wong tuwek kudu tumandang gawe. Nek ora tak celukne wong siji iki ora rampung ya. Masih geblak kaya ngene. Kok iso sing metu kowe? Hah? Kok iso sing metu kowe? Lah ora kena diempet ya. Supaya menang jagoku bengi iki kudu madhep teng pundi. Nek Rajamala jago sampean pengen menang bengi niki kudu madhep ngetan nganggo amplop barang niki nggih jauh tuku ya pun to mboten sarepot-repot purun apa mboten purun duit to. Waduh gedhi tekmu. Ayo Jan. Hut. Gonjang ganjing langit. Langit kelap-kelap katon. Lerkincang ngalis oh sabarang kadulu oger moyak mayek saking tias Baliwara lumare sang Gandrung Dohari Sumitra Seta wonten dawuh paman. Dina sing ditemtokake dina iki kudu diwiwiti adon-adon jago. Nggih. Aku wis yoga jago saka ing Kanoman. Saka ing Kepatihan Rajamala. Nggih. Jagomu ki wong endi? Lare mriki mawon. Saka ngendi? Saking wilayah negara Wirata. Desane ngendi? Saking desa Jagalan. Saka Jagalan? Nggih. Cah desa? Nggih. Kidule Sekarpaje. Oh iya. Jenenge menika saged guneman lan tata jama monggo kula tindang. Jagone wong Wirata, sapa jenengmu? Wah, gereng wae donyane kaya lindu. Ketakon karo aku. Yo. Jaga Abilowo sing dadi jenengku. Jaga Abilowo. Yo, anjen kaya mangkono. Ndi sing jenenge Rajamala sing pengen diplotot ngawani. Iblis lanat. Balawa aja mancing perkara. Suwen. Honta maju mrene tak gejeke Rajamala. Wah, ganas men wong Jagalan iki. Edan. Turune. Mbok kakang sapa to sing turu ki lho. Ketemu musuhe malah turu. Mbok semangat kok piye ngono wae. Wis wani tenan. Inggih, nderek. Nderek kersanipun Paman Kincaka. Adon-adon jago iki sing nonton kebak ngebaki alun-alun. Nggih. Kebak papat limo pancer padha nonton kaya mbutuh gayenge, kaya ngono regenge, adon-adon jago menungso. Mulane ora ditotoi, ora gayeng. Totoanipun 1 miliar wantun. 10 miliar wantun. 1 triliun wantun. Cocok wantun. Praon wantun. Nek wani terus dipolke sisan dipentotne totoane menapa? Bur manuk. Bur manuk menika menapa? Bur manuk ki lek nganti jago saking negara Wirata si Jaga Abilowo kuwi tumeka pati tegese kalah wong Wirata Kanjeng Koko Prabu Matswapadi klebu kowe sak anak-anake kudu lunga ngadeg
tanpa gawa bondo saka negara Wirata. Kosok bali nganti jagoku sing kalah. Ora mung bumi kepatihan tak barekke, ning guluku tak udoke. Piye? Piye sito? Balowo awa tatawane negara Waniya. Aja imbas-imbis. Yen wedi aja wani-wani, yen wani aja wedi-wedi. Wani tenan, wani. Pripun? Nggih, nderek kersanipun paman nek pancen wani gandeng iki totoane ora gemen-gemen. Totoane negara lan nyawa. Loh, niki nggo bukti, nggo surat kekancingan sampeyan tanda tangan tapa asma wonten ing serat menika. Nggo, tanda tangan wonten sisih tengen niki pulpene. Nggih. Kula wonten sisih kiwa. Men saya bakoh, men saya rasa ngeneki pisan. Napa niku? Setempel. Nek ora disetempeli, ora iso metu duwite. Kula mawon sing gawa, sampeyan gampang lali, kaken mangan brutu lan sandinge kok. Mangko munggah jago semen Jagapyo, putri Daparka, jangan cinta. Tenang. Tenang. Yo. Aja ngono. Ora dawuh ngopo Kakang. Maju kae. Aja lali nek aku mati cemplung kok sendang watari. Yo. Kowe menang ratune Wirata aku. Yo. Mbah, mampir iki, Mbah. Pripun, Dek? Sampeyan minangka dadi dukunku. Supaya cetha, supaya gamblang. Supaya menang jagoku bengi iki kudu madhep teng pundi? Nek Rajamala jago sampeyan pengin menang, bengi niki kudu madhep ngetan. Madhep ngetan? Nggih. Sebabe posisi naga taun wonten Metan, malah nembe jagongan kalih Nagasari bareng. Kok tekan panganan lho iki. Apa wae tiba kemil iki mesti menang. Disuguhi gule, dipoto dipamerne aku. Aku iki enak tempe goreng. Calone jago kula menang napa kalah? Kula hitung dina lan pasaranipun menika kula jumlah entuke 6. 6 nggih. 6 niku tegese mesti menangi. Kok iso 6 menang? Nggo diitung bareng-bareng. 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang, 6 menang. Saestu meko. Nggih, menang. Maman kula. Loh, ngejol tuku rokok lah ngopo to ngene iki dadak repot-repot. Kaya karo sapa ya karo langganan dadak nganggo amplop barang. Niki ngejol tuku ya pun to mboten sarepot-repot. Purun apa mboten? Purun duit to. Masane iki ra gelem kok ngene golek duit angel era-era. Niki mengke jago tarung kula ubengane blabar kawat jangan jenenjang. Ajeng mangapake? Kula sebari uyah. Kalih lunga, kalih tahu. Sak petise sisa. Opananane. Mangdongake Jakuk menang, nggih. Nek Jakuk menang dadi ratu, kowe dadi pujangga. Beres. Oke sing do tapak kali kula golek-golekne, golek penglarisan teng kula niku kathah. Akeh beras. Lumayan entuk duit. Iki mau. Tak hitungnya sing piro juragane kayak piro 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sak yuta lumayan. Gak aku krungu informasi terbaru jare mburi RRI enek cah anyar jinome tenan kok. Buktekne ra ono kira-kira mumpung aku lek udah diduduk iki wis kesuwen. Infone kok ngono karo Profesor Sarwanto.
Jare kok Cindo Cina Indonesia iki. Jare bedhek obal-balan. Masa 200 nek gelem 150 mboten Mbah saiki napa-napa iki larang. Wis tau gak selawe 175. Nggih Mbah. Lah iya ngono angel ora. Dagangan ora kulaan ora. Ade, jagone wong Wirata. Tambah 100 tanduk ya nduk nggih Pak. Lah ya. Nek pisan kok orang marah. Makasih ya nduk, pelayananmu luar biasa. Mboten damu to, Mbak. Awakku lho ora patek. Rada greges-greges dadi ora patek. Ning ora apa-apa. Ora apa-apa. So nek kapan-kapan tanggi langganan lho kowe. Jenengmu sapa? Kula Sebloh, Mbak. So nek aku entuk dhuwitne aku tak rene. Nggih, Mbak. Jare Cina Indonesia bae Jawa blejeng. Nganti aku lali. Tuwek takilan. Gak iso pingkiran. Pancampo samya madali serta pileteng kota tah langkung mangoncang idi benjang sang aji nija ade nyong tali wos Lawa ki kowe. Yo dasar kepara nyata Raja Mala. Yo.
Apa wis mok pikir kanthi wening, mok itung kanthi jangkep. Kowe arep wani karo Raja Mala. Apa kowe ora kulak mawarta adol pangrungu? Sapa Raja Mala? Wong sekti mandraguna pramila jayeng palagan. Tinakan pendak jinara menter pinaku bendal binedil jundil. Lek mung diapuramu orang gondol sepira tanding lawan aku. Ora sah kakean sing dirembug. Murkage dina samangku. Ora sah dadak nganggo kesuwen ana ing blabar kawat janget jinencang. Dina samangku eneke wani utawa ora, menang utawa kalah, mati utawa lara. Wah, nekat tenan kowe iki. Kowe cah desa, cah pejagalan. Yo, aku anake Ki Jagal Walakas. Genah nek kowe iki nglalu, kowe kakean utang. Kowe bekasane wani karo aku, golek dalane pati karepmu. Nek kowe mati saka tanganku, bekasane lunas utangmu BRI. Ya apa ora? Ora usah kakean bebangal Murkage, kowe maju mrene. Kowe apa aku sing dadi pakan gagak batange iblis anak. Dipring kaki becik ora kena. Tak dengkek kokop getemu mongso ora. Gandul pecah ndasmu.
joget-joget. Asik. So. Habis seneng wong angel sepiro. Jinambak rambute sang raja mul dene sang jagal abya barengi kukune sang jagal bilawa modot sekilan dawane sing mandhepe pitung penyungkur sineblakake bener dodo dadane sang raja mul tembus trempet jantung butul walikat utah ludira sang raja ngono bengak-bengok akan cangkem ora genep 10 menit dan modal ayo tangiyo cah ngagrik dilawan hati potongan Sendang panguripan inggih Sendang Watari. Sendang Watari rumuhun dumadi saking ibune sang raja mala nenggih Endang Watari marmodatan mokal namun mongko mati kacemplungaken wonten ing Sendang gregat urip meneh bengok sora sang raja mala halo
Raden Gedhitekmu. Ayo. Jan. Hut. Wong kok ora iso mati. Kaya HP wae angger kas mati dicas urip nah. Carane kaya ngene iki kapan rampunge? Raja Mala angger mati digotong wong akeh balik teges meneh. Yo, Semar dadi wong tuwek kudu tumandang gawe. Nek ora tak celukne wong siji iki ora rampung iki. Masih geblak kaya ngene. Kok iso sing metu kowe? Hah? Kok iso sing metu kowe? Lah ora kena diempet e. Ora kena diempet e. Aku iki nuwun sewu anu Mar. Kuping kowe kaya krungu-krungu ngono. Kuping kowe krungune piye? Kaya nyaring, kaya ning kuping iki rumahsaku kaya mengayun-ayun suarane. Apa? Rumahsaku iki aku mau celuk. Celuk piye? Gong rene yo gelene Elsi ngono. Astagfirullahaladzim, la haula wala quwata illa billah. Ama batu. Aku kira nyeluk kowe. Kowe iki nggo apa ora? Nggih lucon-lucon. Ah, lucon-lucon. Nah. Kowe iki ya nyerang entuk metu. Macam pakem. Seneni Pak Profesor Sawat. Kowe ora tau digene lagu ciblek wengi to. Lah lho sing digene bojoku lagune. Ndara Kandi Wahatnala ya Kendi Wahatnala. Jakne nih.
Sampeyan kula goleki lho Gus. Ndara kula Kandi Wrahat Nala abdinipun Gusti kula putri ing Wirata Dewi Utari. Sampeyan niku wau kula goleki king pundi mancing. Alah. Tenggelan mriku to? Iya. Kene ngopo Kyai Semar? Sampeyan mboten ngertos ruame ket sore to? Ket sore wau ket bareng isak wau ruame sampean karo. Ketahuan, Pak. Krawitan sinaga muncrat. Itu. Adon-adon jago. Aku krungu ning aku mau nyedak Kyai. Lho piye to? Sampeyan mboten mudheng, sampeyan mboten ngerti sing dadi jago niku kakangmu. Kakang Jaga Abilowo. Lah niki kawontenanipun bebayani jalaran jago saking kepatihan Kencakura. Jagone Kencakarupa pun Rajamala niku mboten iso mati. Ora iso mati nggih. Saben pejah digotong urip meneh. Saben pejah digotong urip meneh. Bareng kula tliti kanthi permati, kula hitung kanthi jangkep, kula gagas nganti kandas, tulusing tias kula gotong nganti cetha tekan jroning nala, tinemune jebul sing marai urip Rajamala merga dicempluke wonten ing sendang Watari. Ngendi Kakang? Watari. RRI. Untari. Watari. Nah, niki sampeyan kudu tumandang jago ki ora entuk ewang-ewangan secara sesideman nggih. Lagune iki. Sesideman kuwi ndelik-ndelik. Bono. Nek napa-napa niku lek sarwa nganggo ndelik-ndelik niku enten tantangane. Nah iya. Penak kok, Pak, nggo ndelik. Secara sesingitan manglepasi jemparing apa sampeyan nate diwenehi panah lawan Bathara Brama sing jenenge Kyai Brama Warastra. Iya lah niku gunane sakniki Kakang Bodo Larang dena becik besok mendemo baris kang prayena Jiwa Saronta wong Darawati tinumpes paniku pangawak Pandhawa Brama Warastra niku panah sing mawa Prabawa geni banjur kula percaya sampeyan niku ahline wong manah. Sampeyan boten sanjangkake suku ngrembyane tangan cekep lenggah saking mriki panah niku manglepaske mang kira-kira nyemplung wonten telenging sendang Watari
niki mengki Sendang Batari pun kecemplungan pusaka Kyai Brahmawasta. Hambar boten saged ngginakaken kangge srana panguripanipun Raja Mala. Nek Raja Mala mati dicemplunge mriku isa uga kobong dadi awu. Nah, niki jenenge nulungi ning secara sesideman. Sampeyan boten sah mlaku king mriku manglepasne panah Kyai Brahmawasta niku mengke pener nyemplung wonten ing Sendang Batari Raja Mala bakal kobong dadi awu. Bro, manglepaske. Mangculke saking kendhenging langkap. Monggo iki lho tak culne ngeneki matamu. Oh iya dengan kok ning kene opo? Karo tendingku. Dari mata kucing. Ndak rasa. Kok mriko ning alam-alam lho sak ngetok nggih. Moyang mriko ning mboten sak ngetok teng Blabar Kawan jeneng. Rasa ngetok. Kayak film-film aku drone. Kayak ngomah kayak. Kayak film. Ayo, halo. Aku ora iso mati. Ora iso mati. Hut. Ucap kacarita menungso sih kedunungan pati wis tumeka wahyane mangsa kala Sang Raja Mala data kuninga kalamunta sendang penguripan wis keracunan Brahmawasta ubah babat dadi geni mangan alat ingkang sekawit kacemplungan urip ewadene rene wis kecemplungan Kyai Brahmawasta kacemplungan sendang mati ubah babat dadi mati Sang Raja Mala. Oh!
ngapusi aku Yayi. Yayi, jare kowe nek dicemplungke sendang iso urip ning yo kene. Rambah kaping 17 kowe bablas tiwas kobong dadi awu. Aja ngono. Aku arep dadi ratu kok kowe malah mati piye? Aku wis sumpah karo kowe Yayi. Yen aku entuk kamukten kowe ya melu mukti ning dunya. Kowe malah disiki mati. Ora trimo aku. Jago mati botoh maju. Palawa. Masuk Palawa.